Iki prosese ngiseni MMC. Kasusnya potlop. Jadi istilahnya user itu semua macam-macam. TV ku gak mekan. TV ku tak setel mung metu merek tok. Ngono kuwi wis ben, sing penting awakmu sing sebagai bengkel wis ngerti ya wis ngono, ora usah dibantarno. TV ku ora mekan, sumet elek, mosok ngono. Kan ya ora. Ana sing ngarani metu merek tok, ana sing ngarani potlop, ana sing ngarani mbuh rena-rena wae. Pancen latih wong Jawa kuwi wis ngono kuwi. Dadi kudu dimaklumi. Potlop ya apa? Potlop itu ibaratnya wong bingung. Ibaratnya awakmu dolan arep mulih dalane rusak utawa dalane buntu. Nek gak ngono arep mulih kuwi diganduli santi. Balik neh ning warung santi. Engko tekan warung santi ning omah mulih. Urung sampe tekan omah wis di WA santi kon balik neh. Dadi komet mumet. Iku sing diarani potlop kuwi ngono kuwi. Tapi yo macem-macem mbok dalane sing rusak, mbok pancen santine ki urung mari kangen, wis rena-rena lah pokoke. Wis pokoke intine kuwi, wong mumet wong dlemping wong dlemping. Iki prosese ngono kuwi. Ya sabar pancen program iki mlakune yo wis ana hitungane, ana jatahe, gak kena dipaksa. Dadi sok grojok terus urip ora. Jadi diamati sing rusak bagian apane. Kan software itu kan MMC itu kan macam-macam, isine kan rono. Bagiannya macam-macam. Jadi ramung ya siji. Iki bagian iki, bagian iki, bagian iki. Iki rono-rono, gak perlu tak jelas no. Aku dhewe rung tak jelas soalnya. Ngono lho. Yes. Jadi otak kepala kambing dimasak dengan bawang merah, bawang putih, cabai, garam, dan telur. Setelah diaduk rata, kukus otak kambing dengan daun pisang lalu dikukus. Selanjutnya, pepes. Tambahkan garam dan kaldu bubuk supaya cita rasa makanan semakin nikmat. Tunggu hingga minyaknya menyusut, barulah masukkan ikan masyar dan jengkolnya. Aduk hingga semua tercampur.